Jane ra enek sing ganteng wong loro iki. Tenan, aku ya gak terus pilih-pilih iki apik iki elek apa iki elek iki apik ora. Terus? Ning padha eleke. Lah timbang. Aja terus kowe ngomong enek wong ganteng terus sing ngomong ganteng ki lho sapa? Oke, bosok we ha. Ibuku Mbak Niken ning kowe meksa. Arep muni elek ya anake dhewe. Bar muni ganteng kuwi wae terus game lho. Apa kuwi? Ibuke bar muni ganteng terus mutah kok. Lho. Dinan, Mbak. Monggo butuhi. Terus, Monggo butuhi. Sing rada abot gendinge gak Wi enek. panggo. ayo. Enek. Kurang abot iki. Oh, kurang abot. Isin-isin aku lho. Kudu apik kowe. Oh ngono. Yo. Terus, ayo. Suara lanang. Lanang oleh wedok oleh. Oh, lanang boleh. Nggih. Saiklase. Saiklase. Iki awake gedhe susune cilik. Pripun? Niken ngadeg. Niken ngadeg. Niken ngadeg setuju? Sing banter sing semangat. Niken ngadeg setuju? Setuju ae kari nonton ndek ae. Sing nonton ya pirang-pirang sing nanggap arang-arang gumun ae. Ngadeg kok nduk alon-alon nduk uga kaya apa. Nah, ben marem piyai kene ayo. Nano. Niki jumeneng, Pak. Iya, jumeneng uga kaya apa. Mboten apa-apa. Ora apa-apa nggih. Nggih. Nah, dasar ya dedeke kaya ngono. Ayo. Ganti Pak ditinggalne. Tibane kudune E. Iya, Pak. Heeh, ora apa-apa lek Cahayu salah ra masalah. Ayo. Noneno. Ya. Pisan apa nduk? Sahatate kang angka siji Kang angka loro salat ya. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Nah, sadurunge sampean nembang lagu pepeling, ayo matura dhisik marang keluarga ageng Bu Sri Yatmi. Lan ugi Pak Yayan, Pak Roso, sampean wis dipiji sowan ana ing dalem kene kira-kira arep matur piye? Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Ibu
Yatmi, Bu Yatmi kalian Bapak Yayan, Yayan, Pak Pak Roso. Roso. Sampun. Wis. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun sangat sampun nimbali kula kalian Bapak Yoyok sak rombonge mugi-mugi tansah pinaringan. Sik omong aku rumangsamu bakul soto no apa piye? Bapak Yoyok sak rombongan sak rombonge lho. Mboten beto rombong, Pak. Ora nggawa, ora nggone truk kok ora ngawur. Bapak Yoyok sak rombongan. Betul. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat slamet wilujeng, tansah pinaringan kebahagiaan, seger waras awet leh momong anak putune. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ora lokaning malah kebak. Amin. Ndongakne kagem almarhum Mbah Sarni sing 1000 harinya tepat pada hari ini, piye? Nggih, mugi-mugi Mbah Sarni. saged napa Pak lek pun sedo napa doane diterima di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Semoga berbahagia selalu di sana. Amin ya rabbal alamin. Apa nek? Teng mriko mboten nanggap dangdutan, Pak. Apa enek kok iku ceritane kaya ngono kuwi ora ana kono dangdutan ora ana. Eneke disko kono malah. Nggih, ya semoga-moga tentrem, rahayu wonten ing kasuwargan, putra wayah sing ditinggal pinaringan kekuatan lan uga santosane iman. Ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Amin. Monggo diaturake pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata dening Niken Salindri. Oke, yuk dados. La
sih. Wis kena nggih pemanasan dhisik. Enggak sih, Nduk, Cahayu. Nggih. Menawi sampun rawuh, monggo Cak Mio pundi menika, nggih. Wah, engko sik ngaturake ibu-ibu saka apa? Ibu-ibu waria jenenge apa mau? Iwamam apa? Oh. Iwama ikatan wariane imam. Ayo, sik ampun munggah riyen. Support dhisik. Nggih, unjuk-unjuk riyen. Ayo. Kami ayo. Ayo serampat ae, Cak. Ayo, Cak. Ayo, nggih. Tapi ayo, Cak. Mangga, yuk, cacaos. Alhamdulillahirabbil alamin wilujeng dalu Mak Cangik Yuli Mbuk. Inggih, sugeng dalu Mas Mio. Alhamdulillah. Wah, siap Mas. Pangestunipun. Nggih. Jenengan daleme pundi to, Mas? Lho celak riki. Oh, nggih to. Ngujur iku mawon nggih. Ngujurin apa? Jenengan lho, ngujur niku desa. Oh, namine desa. Nggih, jenengan wau sakjane pun kula cekelne pitik. Ate ora mampir. Oh, ajeng jenengan masake. Mboten mengke nek jenengan dugi tak culke nah kok. Oh, iya. Wah, jan dereng ngertos kok ya. Lautan manusia luar biasa nembe dugi wau duk 1 kilo ke kanan 1 kilo ke kiri Mak Cangik. Luar biasa sing bakul sing nonton antusias luar biasa. Tepuk tangan buat Anda semua. Nggih, tangan. Mugi-mugi ingkang sami rawuh pinaringan sehat. Kathah rezekine barokah donya akhirate Allahumma barokai sholawat sholatullah salamullah ala toha rasul Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habib Niki wawon rumaos kula nggih enten berjanjene mosok aku sing nyanyi kok ora ditabuhi apa ora sing ngamplopi ngono apa ya. Mboten. Lah ngenteni dawuh komando saking panjenengan. Oh ngaten. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah fi wa kulli mujahidin lillah bi alil batariyah Allah shollu ala Nabi Muhammad. Jan alhamdulillah barokah nggih Mak Cangik. Piantun mriki kompak sedaya. Nithik ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene iki.
Lah nggih wong piyai mirsani wayang mati madhem mriki ngoten. Lah nika enten anding pager madhem mriko sitok. Woh, nguyuh. Nguyuh. Nggih. Piyambakan apa enten kancane jenengan, Cak? Niki wau mboten namung kanca. Terus Sak rombongan sing biasane mbleh sapi teng riki niku lho. sak rombongan. Wah, nggih. Nggih. Lah niki ingkang cok bakale nggene pabrikipun nggene Pak Suroso ugi Pak Yayan luar biasa. Nggih. Lah iki. Dia. Oh, nggih. Lah nek mboten enten setunggal niki, oh, lah sing mbungkusi daging-daging niku kamangka beberapa kontainer neh kirim teng luar Jawa ugi teng luar negeri. Nggih, nggih. Luar angkasa. Halo. Kowe iki kok nganggo bringos. Tak kira ora mbok celuk. Lho, engko umpama ora aku sing nyeluk, diceluk sing gawe urip. Lah kae Mbak Mudin malah bener. Lah nyapa? Pangapunten niki brengos niki lho sing gawe. Ben ketok mundak bagus. Bagus piye omonge bose Pak Nyapa? Roso. Piye? Jan kaya celeng. Ya sik apik celenge. Lah iki nek tak sawang kok kene ndak mundak bagus lho, Tol. Kowe ning kene bagian apa sih? Aja tol to. Lah piye? Nyeluk ki sing apik ngono. Pentol. Pen ngono apa? Oh iya, pen. Lah tol ku ngarepe apa? Iya, ya. Pentol. Pen. Kowe nek Tol. ning pabrike nggene Pak Suroso, nggene Pak Yayan ki bagian apa? Kene iki ya genahe kuwabeh naren aku apa bagian konsumsi. Oh, bengi iki bagian konsumsi. Sing nyekel konsumsi sak donya. Engko Pak Cahya kun tadi Pak dalan iki duwite sing nyekel. Wah. Pangapunten lho, Bapak. Sia. Awake dhewe Mas Yoyo. Sing bayari Nek mboten sing bayari Niken Salindri sapa? wah. Kowe. Ora no. Lah sapa? Gablek ya ora kok. Ya bose kok ya. Wajan. Mas Meo, Piye? munggah ki mau dirasani sini ngemper. Nyapa? Dagelane elek-elek. Karo dene Tol, nek dagelan ki bagus, kuwi dene bintang film. Lah ning anu kok cara dirungokne kuping sumuk. Siji dagelane untune rong depo. Kuwi untu apa garu? Omongno ora ngerti Lah iya, spesiale wong untu monyong. Dilane lho, itu ora 2 meter. Piye? Wong untu monyong ki apa mencium irung-irung kenek lambes mak. Nah, sampean ku nanti sawah, bajak. Ki lho cukup untune. Asem. Alamat bengi ki engko awake dhewe ora leh wedang. Lho. Lah sirewang doning kene kabeh iki. Tapi wingking aman nggih yu. Aman aman pun bagi tugas ngoten Nggih, nggih. Teng kantor pun sip-sipan ngoten. Nggih, derek tetepangan, Mak Jange. Nggih, Mas. Kula nembe sepidah sowan wonten Simbatan. Nggih. Kula biasane diceluk wonten Israel, Lho. Palestina. Sik to. Kowe iki lho dapuk apa? Wing kene iki ndagel ning kono arep ngempakne roket ngono apa piye? Lah aku keamanan lho. Ora anu ki wasit perdamaian. Kowe kan ning pabrike Pak Suroso. Nah. Aku jakan kerja rono. Kowe apa klebu? Lho, Nggone Pak Roso iki lho, pabrike nampa wong ganteng-ganteng cara lanang. Wedok ya ayu-ayu. engko tak dandan sing banteng. Karyawan nggone iwak dandan iki. Lah ben bagus jaremu golek sing ganteng. Ganteng apa pinter? Lah kudune iki ya ning nggone iwak. Masane iwak ki ya minimal ki ya rapi tok. Oh iya. Kalau minimal duwe irung. Lah kowe iki ora duwe. Lah iki apa ra irung? Kuwi Tumor. tumor ngono kok. Lah terus dioperasi. Lambemu, Bos. Aku nek umpama daftar nggone Pak Suroso ngono terus syarate apa? Syarate ya aja ganggu minggir kono. Waduh, Amel-amel omong kowe ndagel ae. sing duwe omah iki. Ya dadi ganggu wong. Kowe ndagel ngono aku tak mulih. Antine bayarane. Ya aja mutung kok ya. Ya alhamdulillah. Nggih. Niki 1000 hari nipun. Mas 1000 hari pripun Bapak Sarni. hari almarhum Mbah Sarni. Kowe ndongakne apa kalih pripun Bapak Sarni almarhum? Kagem almarhum. Alah, Wis ya kowe ngundang aku.
Kene iki tanah ora iso muni mbok kon. Nggih. Iya. Ndak nikan ketake cara kene kalireng luwe biyondok Perjalanan jauh Nggih. to. Ning kedahe ndok disigar, ndok utuh lep. Iya. Kabeh lep. Heeh. Nggih. Kowe ndongakne apa kagem almarhum? Kagem almarhum. Almarhum. Yenange swargi ngoten. Swargi. Nggih, swargi Mbah Sarni. Mugi-mugi dipun tampi akmal saenipun. Mugi-mugi dipun lebetaken swarganipun Allah. Amin. Ada irih men basa si aku simuni. Apa simuni wong elek iki kok ora amine si banter to? Kowe ini ndongakne kok mung sithik. Sithik sepenting rak yo kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiai jebule. Lho. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. La haula wa la quwata illa billahil alil azim amma ba'd. Shallu ala nabi Muhammad. Ing pangajab mugi-mugi almarhum pripun Bapak Sarni saged mancing kasuwargan jati Allahumma. Jenengan sami dirawuhne teng riki kasuwun berkah doanipun Allahumma. Amin. Mugi-mugi pripun almarhum Bapak Sarni ugi keluarganipun pinaringan ayam-ayam tentrem Allahumma. Amin. Aku tawar kono. Iki sinden apa pageblok? Nyauri amin. Amin. Lu semangat kok malah ngedoh Tol nyambi. kowe ki rene lho Tol. Aku wedi ya. Lah wong sinden muni amin kok. Sangka ikhlase. Amin. Kuwi iki campur antara muni amin karo pas kebelet ngono. Dene ya lho. Ngapa kowe guyu, Bu? Apa lucu ya? Kok lucu? Yo, engko ora Kowe- balik, dalem. Kowe rene ya wingi ning diulek ibu-ibu rumangsamu. Aku gatel perkara brengos iki. Iki upamane Tal. dalem. Iki aku ketekon, nek mlebu nggone Pak Suroso kuwi syarate apa? Syaratnya siji, Piye? urip. Terus loro, Kudu pinter. dadi aku kudu luwih pinter timbang kowe. Ya no, kowe kudu pinter karo aku. Iki karyawan 80 tahun. Oh iya. Ning gone Pak Roso 80 tahun. Tesen, aku tesen. Pak Roso, kula tes riyen. Calon karyawan untuk 82 penyembelihan lembu ukuran 8 ton. Ya 80 ton iki sapi apa dream? Nggih. Apa bedhekamu apa? Waton isih ning alam donya ngono karuan pira bobote bulan karuan leh ku mikir to. Aku ya bingung iki rene pisan iki ya gek iki ya. Lah dalah. Lah bedhek ya apa? Nah niki lho, nuwun sewu niki lah enten ingkang kepareng mundhut lelagon. Mekaten. Ing antawisipun menika wonten Pak Sutar Simbatan. Nggih. Ngersakaken pepiling gubuk asmara kembang Nggih. rawe. Wah, Jenengan jan. kula golekne kanca, nggih. Panjenenganipun Nggih. Mbak Birgita Ayu, Setiani Birgita. sarjana seni. Nggih. Men jumeneng tukung coba kaya ngapa ngadeka cayu ngastane. Birgita. Ya. Oke. Kita tampilnya Virgina. Good night, selamat malam Gendok Ayu Birgita. Salam Mas
Alhamdulillah sehat ya nduk ya. Sehat. Wajan. Kae konokane ya disapa kae? Halo Mbak, Ya. aku pentol. Lah Mbok kok yo sapa? lek brengosan ki mbok dipotong sing rapi kenakane iki lho. Kuwi lho kelakuane. Oh, kaya kaya Kene iki ngono. jane apik ora dibrengosi ketok ganteng kaya Arjuna. Alah. Arjuna bertendang Iki mang selek. apa iki mang tumor? Irung tumor. Jare mang tumor iki wong Ya nek moh diarani irung ya kutil ngono bute ya ketok. Nak mlenting ngono kok. Nggih. Oke Mak Cangi. Menika pamundhutipun gubuk asmara. Nggih. Mergo Mbak Birgita ini sampun kondang dados Ratu Gubuk Asmara. Oh, Ratu. Mbak Birgita dados Ratu Gubuk Asmara. Betul. Ya. Niku lire pripun? Loh, tegesinipun ingkang paring jejuluk niku malah penggemar-penggemaripun. Mergo menawi Mbak Birgita nembang Gubuk Asmara niku sing mirsani sami remen. Oh, ngoten. Walah tiwas angen-angenku niku nek Mbak Birgita sobone Gubuk Asmara. Ya mosok ayu-ayu ning gubuk to, Mas. Iya. Jan. Menik-menik kaya benik tek. Ya. Ya dibawani Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Kaya bojoku Mas Meo. Alah wong bojomu loro ae guwing kabeh ngono kaya. Lah guwenge urip. Nyingkar nyingku Lah ngene iki lho apik yo. swara iki. Omong ora ngaget nih. Lah ngono kaget Swara nih iki wong. apik iki ngene iki. ya kuwi kas cengkok gubuk asmara Kasih Birgita ngono. Ayu ngono. Kalau tol kabeh iki kudu gawe ciri khas. Lah kowe petuk ciri kabeh. Lho. Ora nek kasih ya. Mboten enten. Irung ora. Ngono kok diagel omo ciri kabeh, irung ciri. Lambe ya ciri lambene kae. Ayo. Wis jane Mas gak usah dibolo ya kae ya. Lah piye ta ya? Wiwitane nyingkar nyingku Kowe aja nganti kalah. Lingsem. Aja nganti kalah suaramu kudu apik. Lingsem. Ayo. Aku munggah. Dose parasa kok ngalih ki aku ya. Lingsem yang. Lingsem. Heeh. Aja nganti Lingsem. Yen Keli alah kemutan kok ya. Kemutan. Lingsem. Yen Kemutan. Oh ya mau kalah kok Nduk, mau kalah. Wis apik ya. Cengkok. Kecengkok saka laut kidul. Bijine minus lah. Ano. Lelampahan kang Mas, nyuwun sewu. Bebile niki penontone kathah, kersane ketinggal sing mburi lungguh, sing arep madeg. Lho. Wale. Leh ngomong ki kuwale. Ya akeh lho engko ngesakne ora roh nikan salindri. Ya, nggih. Mboten ketinggal. Lah iya nyuwun sewu nek omong ki aja diolak-alik. Sing ngajeng lungguh, sing wingking mulih. Lho. Kuwi dadi radinokmu kok ya. Pun disembadani kali Pak Suroso pamit bludak mboten cekap wingking mriku sampun wonten layaripun. Alhamdulillah. Sebodo kok Mak Cangi nggih. Nggih. Ya, Layar terpal tandika. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Tobat. Yantune ayu, suarane becik. Heeh.
pun gadah garwa bojo. Lho nek tekon ki yo gak ngono. Kepiye? Nduk Cahayu Birgita. Halo, Mas Birgita. Nio. Menika panjenengan posisi engkel napa double? Kok engkel apa double iki piye? Maksude dhewe apa wong Oh, loro? ki? single. Oh iya kuwi lho maksude. Oh iya, single dong. Oh single. Wajan Oh, alah. bejane sing Sing duwe. prawan. Iya ta? Ya wis, Lho. tekok tok. Ayo. Mangga gubuk asmara Dados. Yen liwat aku kelingan kebekae biyen tak geleren ning cagak kebak tulisan warna abang konco isih perawan
kasih matur, terima kasih matur gonge panuwun. Sampun kantor Mak Cange Yulimbo. Menika Birgita. Nggih. Lagunya Gubuk Asmara. Nggih, wah jan nyuwun sewu lho, Mak. Inggih, pripun? Dalu punika informasi yang saya dapatkan ugi karawan bintang tamu putri ingkang kondang kaloka nggih. Sinten menika? Lho, nek boten kinten Agnes Monica napa sinten ngaten? Oh. King Jakarta. Sapa to? Bintang tamu. Cacahe 10. Lho. Kok cacahe ana 10? Sing siji Mbak Niken Salindri. Iya. Kuwi asli bintang tamu. Lah Sing terus? songo. Kuwi kelahiran di? Kelahiran kono lho. Dung Banteng. Ngawur rek. Lahir Dung Banteng digedhekne ning Bung Cina. Bung Cina kuwi. Ta ya. Iya, Nek apik-apik. menawi ngaten Mbak Niken kepareng jumenir yen ngaten Pak Cange nggih. Inggih. Iya, Mbak. Nggih, derekke spote tindakipun. Ayo kasih semangat tepuk tangan Mbak Niken Salindri. Nggih. Nah, ngoten lho. Tang. Oke, yuk, dados. Hei. Woi. Yo. Wis nate pedhok karo Cak Miyo ngeten iki. Sampun, Pak. Lah, karo Cak Pentol barang. Dereng lek kalih niki. Cak pentol. Oh, pentol to. Nggih. Tak kira pentol. Masa urung karo aku kan we? Urung, Lah seminggu kae. apaan sih? Apaan sih? Kamu berlalu dengan aku. Aku wis tau ketemu bareng ta mbek sampean nih. Mungkin kae aku mbok ambungi. Ye, Sik ta. Lamu hek apa aku ke sejenis anu ingon-ingone omonganmu. aja fitnah ya, aja fitnah ya. Ora, tanah nanti ketemu sampean lali. Wilujeng dalu genduk Niken. Iya, selamat malam Om Mio. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Panjenengan Saiki kelas gimana? piro? Sekarang sudah kelas 2 SMA. Kita terakhir ketemu itu waktu aku kelas 3 SMP. 3 SMP, Iya. sakniki kelas 2 SMA. 2 SMA. Sudah 2 tahun kita tidak bertemu. luar biasa. Kamu kangen sama aku? Iya, Cak Nduk. Mio? Lho, ngene iki lho Oke. tol. Dadi piantun kiki nek open karo bocah cilik-cilik. Ya iya tanah. Ketemu ki sing Sing apik. apik. Sepira tau ketemu ki kudune Nggih. menyapa dengan baik. Ora kaya sampean. Mbak Niken. Langsung fitnah. Aku tau ngambung sampean. Lah kae. Kira aku ya apa? Kae nang panekan kae mak sengok ngono. Oh alah. Sik to. Pas ngidu Oh, kae alah. lho, Nduk, kowe. Mbok menawa kowe pas ngidu kenek kono, ngono. Iya idonono. Tanah iki asbak. Ora oleh nesu, wong lanang nesu mati. Ora oleh nesu. Nek Mbak Mudin. Kan Wah, nyarne. Jan. Mbak Niken. Apa? Sehat selalu Cahayu. Alhamdulillah sehat. Sampean piye? Aku ya. Yo ngene iki. Wis ora tau bener ta, Tol? Aku salah terus lho. Lho karo wong ganteng kok ya. Mas piye kabar? Lah kowe piye? Lah piye? Nek karo kene penak. Lah piye? Lah gelut Kabarmu apa piye? apik ya, Nduk Niken ya. Alhamdulillah saya Om Mio. Sampean piye? Alhamdulillah padha-padha becike ya, Alhamdulillah. Ya Nok. muga-muga tansah seger kewarasan. Amin ya rabbal Nggih. alamin, Nduk. Niken. Jane renek sing ganteng wong loro iki. Tenan, aku ya gak terus pilih-pilih iki apik, iki elek apa iki elek iki apik ora. Terus? Ning padha eleke. Lah timbang Aja terus kowe ngomong enek wong ganteng terus sing ngomong ganteng ki lho sapa? Oke, bosok Ibu. we, ha, oke. Ibuku. Ibuku tok, ibuku ya meksa. Ah, Ibuku Mbak Niken ning kowe meksa
Arep muni elek ya anake dhewe. Bar muni ganteng kuwi wae terus game lho. Apa kuwi? Lu ibuke bar muni ganteng terus mutah kok Lho. langsung. Nduk. Ya. Pun dangi mak cange Yulimbo. Ayo nduk nembang sing Nggih, napa, apik. Pak? Coba saiki ngulon parane nganti jujuk ning parahyangan tegese engko lagune Bajing Loncat. Aku percaya yen sing jogeti jenengan mesti sangat luar biasa. Nggih, Luar Pak. biasa. Untuk bawahnya, Ya. bebas jenengan boleh memilih arep nyoba pangkur Semarangan boleh utawa apa wae boleh. Ngono Oh, kuwi. gitu. Nggih, ngono kuwi. Dirasa- Barometer pesinden Indonesia menika. Pak Yoyo. Nggih. Nggih. Nggih, tirase jenengan kula kan jajal pangkur Semarangan, Pak. Oh, oke, jajal. Kira-kira anu iso ngungkuli mbokmu apa ora lek bantere genah banter sampean, napase landung sampean. Aku percaya yen sampean luwih tetek, luwih dadak, luwih kulino, wo, mbokmu genah wae tak ijolne bar kuwi. Duh. Wah. Maksudnya lingguhe tak pindah rene ngono lho tak Oh, ijolne. lungguhe. Oh, jejer aku berarti, Pak. Oh, jejer Ya, awak. Tiwas arep tak musuhne banci-banci kengke. Oh iya, aja kakean ngomong sampean-sampean iki. Ora aku ora omong. Aku omong ya percuma. Lho kan kenyeh. Aja omongnya aja omong iku ngesakne iku lho. Ya. Ayo coba. Pak niki nyoba nggih, Pak. Mungkin Nyoba. lek mboten nutut piye, Pak? Ora masalah, tak sambung ora nutut. Mingkar mingkuring kara Jan. Suwantene sae mak cange. Ah, nggih, Saestu. Aja omong Mas Meo. Nyapa? Ora oleh omong. aja omong tak kekrek tenan lho. Akarana karanan marati Awas, ngati-hati ngambah nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang. Yuk, Nduk. Alon-alon. Terus tarik napas. Iya. Iya. Tepuk tangan. Rol Tepuk lanang. tangan. Ah, kuat tenan lho. Wah, jan elok tenan bocah iki. Nggih. Terus iki abot iki. Gen cengkok iki munggah neh rawani, Nduk. Mantun, Pak. Ayo coba, ayo. Wani. Kaya mbokmu ngono kae, ayo. Baleni. Ah, jos luar biasa iki. Lek kono enek son horeg ya iki lho sinden horeg ya iki. Yanter suarane. Terus Nduk. Sinopo sinu karata
ing tanah Jawa. Agama ageming ngaji Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Lagi pisan iki nyoba tembang Pangkur Semarang lho. lagi niki Pak. Hebat, Padanan lagi niki, Pak. pisan tapi langsung sukses niki luar biasa loh Mas Yoyo. Nggih. Sok Ini- neh nembang iki Pangkur Nggih. Semarangane cakepane Dimas Niken Salindri. Asine wampun arep kula jajal niku Pak, tapi kan Terus? kula tasih ajreh. Dadi Oh, ora masalah. Sok lek Pak Kapan-kapan Roso aja. dadi lurah sok genti ditokne kuwi ya. Amin. Iya, nggih. Saiki bajing loncate sampean arep pelok apa Slendro? Ayo. Slendro. Slendro sing cara saiki lek sing pelok no ya no. Ne. Jangan yang itu, Slendro saja. Wow, sing kakinean. Oke, siap. Ini saya menjoget toh Pak. Apa? Sampean joget kene genembang. Oh, iya. Sampean fokus terhadap tariannya. Oh iya. Tol. Ini Kene peluang-peluang. kene minggir. joget. Nah, kono ngoglek diesel. Mulai bae. Mulai bae. Mulai. Heeh. Ojo ngawur Lah engko sing ngendumnya amplop sapa? Mulai. Iki. Mulai ning omahmu. Lho, Ngapain? Ya walah. ora apa-apa. Da- Tak dadekne tak dadekne Apa? Ndang to? Apa gelem? Pokok sing tak pakani, tak ombeni bendina. Ya ora. Weh, Ya kayak kirek. jebul karo kireke si apik kowe. Apa iya ta? Puaseh kok, Nduk. Ya ora. Apa terus lek dipakani diombeni terus dadi kirek? Gak oleh mending ngono. Sampeyan ini tetap manusia. Manusia, Ya. tapi berarti Kirek kirek kuwi. Nggih. Ya, Kados diaturake. pundi solahipun genduk Ayu Niken Sarindri ingkang dipun anti-anti sedaya masyarakat wonten ing tlatah Simbatan. Eh, Siap, nggih. ingkang mirsani pun domblong kali jaduman. Lah kok mengongo ya. Nggih. Roh apa? Paga, yuk. Aji Karo loncat. jaduman. Oke. Lah, Kenal? Bajing loncat, bajing loncat ka astana. Aduh, iya. Yuk. Abdi lepat narosan kati anggal. Bajing loncat
Nggih, tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Multi talenta tenan. Piyantone ayu, suarane apik, jogete nggih becik. Ah iya. Isih enom pisan. Wah, aku ki andekno duwe adik isih SMA wae kok meteng. Lah iki lho pinter kok sampean iso kaya ngono. Anu lah ngendikane mbahku malah beneran, Nduk, ndang oleh hasil. Iya, nggih. Ngoten niku mesti enten tirakate tiyang sepuh prihatine wong tuwa sing anjalari bocah niku dadi ketrima uripe kaya Niken Salindri ngoten. Mekaten leres Mak Cange, yang saya tahu tidak ada anak hebat, yang ada hanyalah anak terlatih sing mari hebat niku donga wong tuane. Nggih, mila saking menika. Mula ya gendho Niken karo wong tuwa lho, bektine mboten umum. Luar biasa. Ngantase jane ya wis ngerti dhuwit ning ranate ngurusi dhuwit ranate. Niken niku mboten ngurus dhuwit. Nggih, sami ta bojo jenengan? Wah, bojoku paling pinter kok. Oh ning nggon cepitan dompet ngerti. Ning sabuke dipelurut ya. Nggih, wah jan. Nggih, nggih. Niki wau jenengan ngendikane yen tol pagelaran wayang kulit niku luwes. Nggih. Dipun iseni dangdut nggih masuk. Diiseni tayub nggih oke. Klasikan oke, Klasik jaranan oke. oke, Wah, kosidah jan. oke, sembarang Wah. oke. Toprak napa mlebet niki? Ya, Lho napa-napa mlebu toprak ludruk saged sedaya. Luwes sedaya. Nggih, nggih. Cobi nggih Mak Cange. Ning nuwun sewu kan nika tasih enten mbak-mbak nika dereng tampil. Heeh. Oh, ngoten Niken niku adus keringet ben istirahat sik. Ngoten. Nggih. Kalau wis ngilangi lho ning jero lho mesak. Ya. Ngesake. Dadi nyuwun sewu nek jenengan wau beto nenem katahe Widuwati, kula nggih beto kathah, Mak. Oh, nggih. 9 pasukan bal-balan. ya kae ndang ditokke. Heeh. Kepareng jumeneng sepotipun hadroh malih, Mas. Lho, Hadroh. Wah, lha iki anake anu kok. Biasane nek nang omah ngaji nek ning kene toke dandan wanita. Ya. Lah niki mestine lek iso anu nika to. Cara Jawa Timuran ngoten nika to. Nggih. Bedayan ngoten nika lek iso to. Oh ya. Nggih. Sepote bedayan. Ayo. Nggih. Ayo mbak-mbak mriki lek ngaca wis ngilu ae. Wah. Nggih. Ayo sak. Nggih. Jawa Timuran. Ayo rek, metu rek. Ayo Ibama. Ayo. Ayo rek, Iwama. Yen beleh sapi rasa-rasa. Nah. Wes kabeh kena. Kabeh. Wes panggunge muat. Iyo. Ngarep dhewe Brahman. Yo. Disusul berikutnya kelas bantam. Iki sitoke iki kelas bulu. Genyar nyapot. Kowe ra ngerti. Yantun ayu-ayu kok. Yo, persiapan bedayan sareng bersembilan. Ayo. Anak buaya Bagiron mesti dodot iki. Iya. Ayo. Nggih. Mak Cange Yulimbo. Nggih. Niki yen to kanca-kanca seni sampun paripirsa nawi para pinilenggah dereng.
Nggih. Ini ditepungke ngaten nggih Mak Cange. Monggo, monggo. Kepareng. Nggih. Pinggir dhewe. Mijil saking tlatah pundi? Naminipun sinten? Jiwan, Mas. Wedok. Kok Wedok. Kok Yo, lanang? ada kaya buta. Kon Jiwan, jiwan. Mas. Heeh. Ngene lho, ada kaya ngalani banser. Wedok. Jiwan, Anu, Mas Pentol, Mas, aku tak sing iki ae kuwi suarane medeni. Iki lho Ayu, namine sinten, Nduk? Aduh. Ait. Lah jeneng wedok kok Aduh. Ait. Anu omahmu ndi, Nduk? Aku. Aduh. Iki piye kok? Mas iki bisu. Anu bapakmu sapa? Pemaknyi. Aduh, gosok tenan. Iki kok lek nyanyi piye? Ah gila sese. Wis wajahe ra memper ditekoni. Lah anu iki ae kuwi medeni. Ya kuwi ya. Jenengmu Loh, sapa, mau sing Nduk? jiwan rong kenalan lho, sing jiwan mau. Lah kok suarane lanang kok, Mas? Yo, buta niki senas. Nggih. Niku pelika saking jiwan. Heeh. Nek niki Nganggo V. untuku 1000 ya. Oh, untune 2 meter. Ngomongin Velika kok Velika. Heeh. Lah nek iki kingke sapa? Ai. Jeneng kok Ait. Oh penyakit. Lah nek iki sapa, Nduk? Aduh, iki kok anu nyuwun sewu. Widuwati sakmene mbane kok ora enek sing becus to ya. Oh, alah lae. Iki sapa? Siti Nur Husnul Khotim. Alah jabat. Gusti. Jenenge Pak Rasa, ngumpule sindian Pak Gebluk. Lah kabeh ra memper. Sinten namine sinten? Siti Fatimah. Lah nyuwun sewu Pak Rasa anggenipun beleh sapi menika nggih jagane bocah-bocah niki. Niki roso-roso nggo beleh sapi. Mbak sinten mau sinten? Aduh nyuwun sewu, Mas. Nggih. Iki ning kene malah turu. Aduh, Byung. Anu naminipun sinten, Mbah? Kula kok Mbah untumu kuwi kok Mbah. Apa? Lah piye lek ku nyeluk ki piye? Wong liyane bening-bening kene iki. Kowe rada rono lho yo bawang kowe kuwi kok. Nah aku jukawan poso lho, Nduk. Untumu bogang loro nggonku turah gelem piye, Moh gak aku. Wis gak aku. Tepungke. Derek pitepangan kula paring asma Sablah. Cablah. Nggih. Saya. Saka ndi, Nduk? Saka donya apa saka alam gaib kuwi? Pripun? Saking pundi, Rok? Kula saking Baben. Yo mayar lae. Piye? Kombaben Tak yo mangku kono lho kon piye kok iso. Wah, lah iki jelas bose kono. Bluk. Waduh, sing sisihe sitok kono amu ki rasa mbok cekel urip-urip. Yang mana toh, Mas? Waduh, wedok nek iki. Iya. Tol, nek iki wedok iki. Asli? Suarane halus. Iya jare. Yang mana yang dipegang, Mas? Ya. Wow. Ya Allah. Tapi kingke kok nguyuhe ngadeg. Lho, nek lugu yo klangser toh, Mas? Perkara kowe ke cah cilik-cilik padha tekon aku. Mas Meo sitok sindene leh nguyuh ngadeg kelakuanmu mesti. Ki kaparingan asma sinten mijil saking tlatah pundi? Nama saya Lilis, Mas. Lilis saking? Iya, dari Ngawinan. Ngawinan. Ngawi ngono tok ora usah nganggo nan. Kalau Madiun itu Madiunan. Kalau Magetan? Magetanan. Kalau Ngawi? Oh iya. Ya ngawinan kuwi ya. Menika pesinden ngawinan. Kowe yo ngawinan, Nduk. Oh, iki lho halus iki. Halus. Wis asli ton Solo ketoke. Suprobo. Solo. Kaya Betara opo iki? Naminipun sinten? Si saderengipun kula uluk salami. Mekaten hoi becik nek iki baca. Ngaturaken wilujeng dalu. Pamirsa sedaya. Nggih. Alhamdulillah. Ngomong sak jam. Kula saged sowan dhateng mriki. Iya. Kula tebih saking Pracimantara Wonogiri. Wonogiri batobat. Kula paring asma Naminipun
Napa nggih? Anu wonten salah setunggaling niyaganipun Pak Yoyok menika saking Wonogiri. Mbok menawa nek langgananmu. Nggih. Mbok bilih badhe mampir ten Pracimantara monggo lho Mas. Sapa Mas? Sapa Mas? Ingkang pundi? Loso. Goleki tanggamu Loso. Mas Loso niku nggih Pracimantara. Nggih, Pracimantara niku. Timipun Pak Yoyo. Nggih, kula paring asma Naira Filansia Stefani, Mas. Asline sinten, Mbak? Asline. Kula Jare paring balenono neh. Naira Filansia Stefani. Nama asli KTP Goplo. Ngono lho, Der. Goplo. Nggih. Para sederek menika pun goplo. Yo. Lah nek sing pinggir iki lho jenenge apik. Anu jenengmu sapa, Nduk? Ki dereng to, Mas. Urung no. Heeh. Terakhir tekoni lho, Mas. Iya, jenengmu sapa? Paring asma kula Diahi Roro Felika Anakonda Pramodawardhani Plek Kenuk Maina Sosor Bebek Kondalawati. Wong jeneng kok nganggo plekenuk. Aslinipun sinten? Tri Haryanto, Mas. Tri Haryanto. Iya. Tri Haryanto. Lah, iki lho apik menik-menik jan kaya niken salindri. Weh, batobat. Nduk maju, Nduk. Menika kados niken nggih, Bu. Heeh, ndelok coba suarane piye, Nduk? Aduh. Lah kok ya metu tembake. Hetara yo banci lho, Mas. Oh, banci. Barange cilik. Lah, Siar. Sliramu namine sinten saking pundi? Kula Mbak Kiki Salindri saking Pilang Kenceng Kali. Iya. Dilur Jenenge yo pas. Salindri. Kiki Salindri. Ji, Mas. Kembar karo kae, mburimu kae niken. Wis lembut. Kembare telu karo Niken Suwarti barang. Weh. Nggih. Saradan. Heeh. Lah iki sitake Kula Rere. Rere. Lah metu komaku bae dadi kaya ngono to Rere. Aduh. Anu tanggane jenengan to, Mas? Pembantu kula jenenge Rere. Yo alah. Metu kok omah ke dandan ngene iki. Nggih. Mas Meo. Nun. Sing ujung dhewe kira jawa tekoni takon balik ae. Lho, Jae macul. Aja iki ya tak tekonane nyuwun sewu. Ya, Nyuwun iya. sewu, Bapak. Lho. Kowe engko dipecel sirahmu lho. Iki nyeluke pik nggih. Kok Bapak piye to? Lah ketok riwu lho. Kok iso ibu piye to? Anu gowedi lho. Iki leh ngawiti sangka ndi? Golek ana sik. Lah ya karo tumpukan son iso meh padha. Anu kaparingan asma sinten, Bapak? Kowe muni ya bapak pisan kas ngono. Aduh, piye total? Kowe muni bapak besar kas yakin Nyapa? uripmu karek setahun. Aduh, Tak lumahne kene lho kowe. nggih anu Mas, Pak D. Pak Le. Bu, Bapak D. Kene salaman. Aja dipiter. Ora mitet. Bang bayi. Ruwoso tol. Kaparingan asma sinten? Injih kula paring asma Bukangko. Oh, nggih. Bu Kesi sak menika dados menika. Sugeng rawuhipun Mbak Yu. Cobi nyaket mrika. Lah Nyaket iya, mrika, Pak, ya. nyaket kalih anu Kang Garwa ngaten. Ya senes Kang Garwa. Ya iki. Oh iya. Ya iki sing jenenge ipar adalah maut ya iki. Kae Mbak Duwi ya, kae lali ya. Lah iki aku Bukangko. Oh, Bukangko. Anu pripeane jenengan? Pripean. Mbak Yu Ipe. Nggih, katobat. Nyuwun sewu jenengan makeme nggih sego. Boten. Lah napa? Katul. Oh. Pak Suroso monggo njing-njing niki dibeleh. Lho. Lah kula gene dicombor kali Pak Suroso kok. Wis ketok daging. Nggih. Ayo, Kita niki lek kanca nembang iki, lek nembang bareng kita Nggih. napa niki sing kompak. Napa sing kompak? Nggih. Syukur lek saged minangkani pamundhute niki lho saking Mbak Ayu niki lho. Nggih. Sing selalu berkoordinasi kali Bu Kesi tentang wayangan malam hari ini. Nggih. Ini ngersake sesideman kira-kira pripun. Nyuwun sewu Mas Napa? Yoyo.
Nggih. Mbak Ayu menika juga teman kita Oh, ngaten. selaku pelaku seni. Oh, inggih. Nggih, lajeng dipun pundhut garwa kalih beripun Bapak Suroso. Leres, Mbok nggih. bilih kersa Mbak Ayu minggah ing pepanggungan. Monggo, Mengkaten ngaten nggih. Nggih. Nggih, monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng cekarsake papan Palengganun. Mboten kersa. Yo, Salapen kok gejik. Apa ya neng? Ya ketumon iki gorokan kok jelaper gejik. Ayo, lagune manut kanca bapak-bapak Manut, ijo. Derek. Nggih. Si, Eh. niku wau wonten pamundutan apa? Anu sesideman. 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 Oh, Eh. nggih. Monggo. Nggih. Nggih. Di Kowe ditabuhi gamelan apa genset? tabul iki untume piye? Montek. Piye? Kok iya ditabuhi gamelan to, guys? Kok guys. Monggo mikir niku. Monggo sakniki sareng ngen bawa keri dhewe Mbak Yu. Terus no sesideman bareng. Ayo monggo. Ayo. Satu pun siap. Ya, ya. Halo. Terus no ngoten nggih. Nggih. Sik bareng no kali kancane. Nggih. Nggih. Yo. Yo. 1 2 3. Saiki mau ora kompak iki piye to, Gur? Terus no sesideman. Pangapunten. Nggih, jenengan sik cobi. Anu apa? Niki rombongan niku telakipun lanang danten. Dadi lek rodok dicilikne mengke lek gember-gember ngoten nggih pangapunten. Lho, kula mboten nolak swara lanang sing penting pas kali laras. Oh, ngaten. Oh, ngaten. Lanang, Lanang ya, lanang lho, lanang. Jenengan sik, Mbak, sampean contoni sampean sik. Yo. Terus pinten? Terus tresno Nah, iki pun jenenge. sesideman. Jenengan, Mbak, niki. Ayo, iki. Jenengan, Mbak. Monggo butuhi. Terus ayo. Monggo butuhi Sing Monggo. rada abot gendinge Dwi gene. panggo, ayo. eneng. Kurang abot iki. Oh, kurang abot. Isin-isin ke aku lho. Kudu apik kowe. Oh ngono. Terus ayo. Swara lanang. Lanang oleh wedok oleh. Oh, lanang boleh. Nggih. Sae klase. Iki awake gedhe susune cilik. Arep iki kaya ngematke teko kono lho, Mas. Wajar. Mboten. Anu buka sih. Nek sing dimatke teko kono. Didemok niki dereng ngertos lho, monggo to. Mah, paling ya, Mak. Engkek ngono nggonan. Mulai ya. Terus, ayo Mbak Dwi. Tresno. Saya tak ben iki lho. Ayo. Ya. Nggih. Terus dikompakne iki. Tresno sesideman. Pun jos luar biasa. Elok. Lumayan nggih ngladeni wong mendem-mendem. Aduh. Kaya apel to, Pak? Apal nggih. Jenengan Mbak. Lerek Terus, sisih. Ayo, Nang, ayo. Re. Ayo Re, beli blondor Re, ayo Re. Iya. Ayo Re, terus, ayo. Terus, no, ngono Re. Ayo. Ayo. Bagus, apik luar Niki biasa. niki Asline kok Mbah Supron yo ngene iki cengkoke. Asli ini. asli. Iki Mbak, sampean Mbak. Niki Mbak Salindri. Ya. Terus no sesideman. Asline Mbak Narto Sabdo yang ngene iki. Ayo. Kok kabeh asline to, Mas? Nggih, apik. Nah iki Pak Bambang, ayo. Wes kok. Oh wes. Iki, ayo Pak Toha. Tresno sesideman. Ah,
iki lho malah apik Nganggo iki. gregel Nggih, nggih, Jos. nggih, nggih, wah. Mbak, sampean Mbak. Ayo, Mbak, iki sing tukang 500 ayo ndang. Yo wayu mengoh-mengoh. Bismillahirrahmanirrahim. Terus Yeuh. Biasane nerang udan iki. Terus tresno sesideman. apik. Ya ke? Ayo iki. Ya Mbak Wanda, ya ndak? Ya. Alhamdulillah. Murid kula pinter-pinter nggih. Nggih. Alhamdulillah. Contohin no sampean gurune. Nggih. Guru laki, ayo ndang. Terus, ayo. Terus Nah, gini Bu. Apik. Apik. Terus nih, Dok. Kancane niku padi niri niku. Lah mune terus kayak parkir yo. terus Yo. terus tresno Nah. sesideman. Nggih, apik. Apik. Sae. Ayo. Ya, iki. Yo. Kae selanjutnya. Ayo. Sik tapi ojo mlayu. Sitok arep mlayu Ayo iki. Diatur angel iki ubah ae. Heeh. Lho kowe sik ayo kowe sik. Nggih. Terus Terus tresno sesideman. apik nek lek adan sampean. Ayo. Sik. Ya. Kurang iki lho sing pindah mandi. Iki lho sing mlayu kae. Ayo coba, Ning ndi? kaya Oh, apa? iki. Ayo. Ayo Tri. Tri ala Gotri Nogosari ri. Yo. Terus nggih. Anu ngapunten iki intil-intile telak kula gatel. Nggih. Wis to saune-unine. Terus tresno sesideman. Be aku aja utik-utik to. Iki lho. Apik. Pun sae. Be aku sae. dibatek iki. Nggih. Sampun. Saiki anu mawon, langsung dangdut mawon jenengan buka celuk. Ayo. Nggih. Lowe Yo. becik petanono. Patenono. Ayo, ndang, yo. Nggih. 3, 4. Lowe becik patenono timbang perpisahan Yowes Kristyo Tarewang isah kudono marang kulawarga liwat kincanging alisku ngeladang rasane atiku Sling serius mampu aku isih mampu ngadeni solamu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung anggon karepku Kok menang? Sik urip ora Ridwan? Makane niki mandeg niki bingung kula ningali rencang-rencang do urip apa ora. Urip ana iki kawenang tukone ofesa di sini Makasih.
Matur nuwun Mbak Yu luar biasa.